Sampai dani maus hadiah-hadiah Fatihah, jeng maus istighfar. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Kaping 100. Waliki faidahipun insyaallah. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis sama alaikum midrara. Niki nek dipun waos kathah diparingi gampil rizkinipun gampil longgar gampil kata terus kadamel nekaaken rizki la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim nur kalih nggih ngoten dipun waos kata insyaallah rizkinipun gampil ya hayyu ya qayyum nomor 3 nggih ngoten bab kadamel narik rizki lan lintu-lintunipun. Saya sangat bagi pedagang. Bagi pedagang. Dan niki ngajekaken ya kayu ya payum. Niki si saya sangat. Kaping 10.000. Nek sing la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku kaping 100. Dene-dene diwaos kaping 10.000. Nek wonten wekdalipun langkung sae. Ya hayu ya qayyum kaping 10.000. Kalau kok kekalau bahasa ini kala kan tuh. Mbok menawi ngersakaken langkang langkung kathah dipun waos kaping 7.000. Sajake suasananipun perdaganganipun utawi lintu-lintunipun kok sanget napa niku jenisi mandekipun. Lah niki jopi-jopi nyuwun dateng Gusti Allah kanthi dipun waosaken ya hayu ya qayyum kaping 7.000 fi majlisin wahid. Kata-kata fi majlisin wahid niki ngeten upami jenengan maos ya hayu ya qayyum kaping 7.000 dilalah tasi angsal 3.000 lah kok sholat jamaah sampun munggah niku dispundi yen jenengan nderek sholat jamaah badane sholat jamaah sih cukup selajeng dipun tutukaken maos ipun dipun tutukaken senajan saking wiritane ten griya mlampah dateng masjid sholat jamaah mboten napa-napa pokoke dalam mlampah niku bidal dateng masjid lan mulih saking masjid niki mboten angsal omong kalian tiang lintu niku diarani tasih diarani setunggal majelis terus setunggal majelis iku mboten kok kudu lungguh muwaten tok mboten ane pokok sak derenge si cukup mboten angsal omong kalian tiang lintu niku diarani setunggal majelis ampun ajeng sallallahu ala Muhammad kaping 10.000. Dan ini nek kagungan hajat ing iki nek tafsilanipun setunggal-setunggalipun. Nek kagungan hajat ingkang ageng niki pomone pengen aku neng kono nek ujian pengen dadi PNS. Bendang iso dadi iki piye? Pun mau selawat niki kemawon. Selama 1 minggu dipun angsalaken 100.000 dibantu dengan orang lain boleh dibantu kali ibunipun dibantu kali sederekipun angsal dan ini niku sing ngoten lajeng nek pun ngoten mau sholawat sallallahu ala Muhammad kaping 100.000 terus niki sing niki namung sallallahu ala Muhammad king 100.000 niki ngoten iki sing urute aurat futuhatul barokah niki kaping 100.000 khususan ila Syekh Nur Gangsal khususan ila Syekh Ibrahim Abil Mawahib Ibrahim niki ingkang ngarang selawat nahriyah niki Abil Mawahib asma kunyah lah terus Ibrahim niki asma karim Abil Mawahib asma kunyah Atazi niki naminipun desa. Desa Syekh Ibrahim niki manggon wonten tanah Tazah. Wonten tanah Tazah
Lah akhiripun dinisbatake At-Tazi bangsa tanah Tanzani sekitar dan daerah Maroko niku. Sohibi sholatin nariyah Syaulillahi lahul fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim Waladdallin Amin. Selanjutnya mau sholawat nariyah kaping sekawan dosa setunggal. Yang nomor 6 mau Bismillahirrahmanirrahim. Aukalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'da. Qala kam labista qala labistu yauman aw ba'da yaum. Qala bal labista mi'ata amin fangdur ila ta'amika. Wa syarabika lam yatasannah. Wangdur ila himalika walinajaka ayatan linnas. Wangdur ila idhomi kaifanung sizwa summa naksuha lahma Falamma tabayyanahu qala alamu an qala a'lamu anna dhoha ala kulli syai'in qadir. Ini kaping 11. Dan ini jenengan pudut ayat niki tok niki setengah ayat niki. Ini faedah pun nganu kenging kanggo nopo panggonan supaya rejo manungso lan rejo rizki. Terus nggih jenengan gadah panggonan kurang sakit rejo. Lan iki jenengan wiritake niki insyaallah gampil dipun paringi rejo panggonane nggih rejo menungsone ten niku nggih gampil rejo menungso nisbate tempat pendidikan niku ngoten. Pun terus malih ayat wa'adzim finnasi bil haji yaitu karijalan wa'ana kulli dhamiri yakti namin kulli fajin amiqin liyasyadu manafi'a lahum kaping sekawan dosa gangsal niki nggih wonten kadamel panggonan ikan pun waosaken niki gampil rejo biasanipun niki aukalladhi kalian wa'adzimi biasanipun dadilaken setunggal setunggal paket ngoten. Kadamel rejo supados panggenan niku dipun paringi rejo. Asajeng ingkang nomor 7 hasan dukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa tafa'tu ankum su'a bi alfi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil adzim. Kaping 3 paling saedik nih utawi kaping 7 saged utawi kaping 11 utawi kaping 21 dene-dene nek jenengan kok ten mriku nggih enten tiyang nyuwun toya jenengan lan iki enten sinapa niku jenenge si lare sajake kok sakit sakit sing keganggu kalian makhluk alus dengan waosake niki sae kaping 21 ngoten. Dipun sebulaken toyo sing dipun inumaken nek niki kadang wiritan harianipun namung dipun waos kaping 3 lan malih hasan tukum bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abada niki ilakhirih niki supaya kuat dados pemimpin niki supados kuat dados pemimpin lajeng terusipun ayatul hafidah nomor 9 dhaballahu binurihim matarakahum fi dhulumati la yubsirun sumum bukmun umjung fahum la yarji'un afakhasibtum annama khalaqnakum abatan wa annakum laina la turja'un wa ja'alna min baini aydihim sabtan wa min khalfihim sabtan fahusyana fahum la yubsirun ya ma'syarul jinni wal insi inistatoktum antang fudhu min aqtaris samawati wal ardi fangfudhu latang fudhu na illa bisulton. Ini pagar goib ngoten nggih kita terus pagar goib ini kaping pitu ngoten. Terus nomor sedoso
Bismillahimasyaallah la yasbul khairu illallah. Bismillahimasyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahimasyaallah ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahimasyaallah la haula wala quwata illa billah. Monggo dipun maos sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahimasyaallah la yasbul khairu illallah. Bismillahimasyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahimasyaallah ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahimasyaallah la haula wala quwata illa billah. Niki dungonipun Nabi Khidir kalian Nabi Ilyas. Nalika Nabi Khidir kalian Nabi Ilyas wonten wekdal haji, wonten Mina, niku setiap haji niku Nabi Khidir kalian